Ico tenan modele. Bah. Bu. Dudu Klambi anyar. ora. Udu kuwi ujaning sih. Ah, pementahan sapa pi tadi? Duka. Anu Mas Chandra, ngapunten sanes pujaning sih wewayangan. Ndak, tadi Nggih. juga ada pujaning sih, Mas. Nggih, mewayangan ingkang dereng dipunaturaken mewayangan kula wau. Nggih. Monggo. Dosang Saya bro. Dra Chandra, Salam. lah mulai penyanyi ayu tur pekok ini ning ndi? Wewayangan apa pujaning Pujaning sih? sih. Sing Weh. ngomong wayangan sapa, Mas? Lah njere emang request lumatar jenengan pewayangan. Udah aku sih ngomong, Mas. Bocah ki lek untune untuk tikus angel. Angel. Duduk sama duduk. Oh, gaene tukang gawe kreyeng. Jadi kaya iwak. Dosang musti. Iya, baik, pewayangan luar biasa. Moro sun kayung nyun mring hatiko yen jawata ngelilan ono bakat Dru, tak Dru. budut kromo. Suaranya api. Suaranya api. Tuku sapi ning kebun binatang. Masuk. Wes Di, tak. di Ilvi yang paling tersayang. Iya. Aduh, Dek. Ya Allah, ku tuduh Pak Dasi ya, no. Ya Allah, ya. Wedake iki rengen. Si hitam manis Ilvi Bulkis Kreyeng Sabutri ekspor impor so Oke Mas Nur Ijlik Julundun. sekeluarga. Air bro Adista, terima kasih. Korwakaning paku netro terus dulu nadyan datan hadangmu nanging wustu mekeng kalbu babar pacar pindo seloko pinabar. Pak Imam Wilujeng Rawuh. Sepisan hanjawa kang asta kaya wis anto suwarga apa iya iki tresno kang sanyata. Damah agawe kucana apa luning kado hatayon do sang gusti kaning asmara sun kayung nyon mring hatiko yen samangka ngelilan ono bakat tak pundhut Jongkong Strono
Ing sayang witi Muga paring margi Margi kang Margi waloyo jati Dudu aduh sang mustikane asmara Sepisan Ayo Pi, piye? Mantap. Yo kaya bos antuk suwarga iya iki tresno tresno kang sanyoto yo Tama agawe kujono popo lunging gaduh Ayo Pak De. sang mustikane Idolane iki lho idolane. Son kayu yun mring hatiku yen jawata kelilan ono bakal tak pundhut krama uga kasembah Sekam ati sekam Chandra. Sekam Adista. Yo, sepisan anjawat kang asto Kaya wis antuk suwarga Ayo apa dimpil? Oh